titihanipun wonten wewengkon awisan parkir, kasuwun mindhah titihanipun dhateng wewengkon parkir ingkang sampun sumadyo. Matur nuwun. Kepada para pemilik kendaraan yang memarkirkan kendaraannya di daerah pelarangan parkir, dipersilahkan memindahkan kendaraannya ke tempat parkir yang telah disediakan. Terima kasih. Your attention please. To those using the private car who has parked at the forbidden area, please move your car at the parking area available. Thank you. Nyuwun kawitadosanipun dumateng para ingkang sampun markir titihanipun wonten wewengkon awisan parkir, kasuwun mindhah titihanipun dhateng wewengkon parkir ingkang sampun sumadyo. Matur nuwun.